mlebu nang jerone jaran iki piye carane iso mlebu nang swarga. Akhirnya mlebu. Ini ku gak oleh iku mangkan ya iku malah tuju-tuju akhirnya sampean dirasa cemburu iku lho. Nggih ta mbek bojo. Nek kono iku engko ya Nabi Adam pun kono mbek bidadari-bidadari kok mojo enak-enak ning kene ning kono wong ayu-ayu elek lah niku lho ujuk-ujuke niku saking jin. Lah kok akhirnya Nabi Adam sampai Ibu Hawa niki kepancing. Ki perbuatan sing elek to. Lah iki dadi buah khuldi, makane wedok dadi susu, sing lanang dadi gulung kencing niki mau. Saking ujuk-ujikane jin niku wau. Lah akhire lah kok sadar. Onjere mek Gusti Allah gak oleh nyedheki buah khuldi. Buah khuldi niku napa to? Ya niki mau lho omongane jin niku lho sampean tutno. Akhirnya sampean kan jengkel, enek rasa cemburu. Lah niki wau akhire kan Ibu Hawa kan Nabi Adam kan ya gregeten to. Lah iku jenenge buah khuldi, sampean mangan buah khuldi, mangan omongane jin iki lho sampean pangan. Sama turuti. Lah niki wau jenengan berarti wis mangan buah khuldi, akhire terus Gusti Allah nurono Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi ya Tuhan kami telah mendolimi diri kami sendiri. Loh, jika Engkau tidak merahmati dan tidak mengampuni kami, niscaya kami termasuk orang yang merugi. Loh, ngantek donga iku lho sampean dongakno bendina niku lak sampean biasane donga ngoten nggih. Rabbana turunnya Nabi Adam niki bukan sekedar hukuman, tapi bagian dari rencana besar Gusti Allah. Awake dhewe ngantek didadekno menungso menjadi khalifah ning donya kados kiambak Nabi Adam. Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni dadekno menungso ndek donya iki gur tak gongkon dadi khalifah. Khalifah niki napa? Pemimpin. Mimpin sapa? Mimpin awake
Lah selama awake dhewe iki iso mimpin awake dhewe napa durung? Wis jujur kambek awake dhewe napa dereng iku jenenge khalifah. Mboten sing khalifah niku lho. Zaman Kanjeng Nabi khalifah Abu Bakar Siddiq. Nanti ning gone napa Pak ning gone jenengan niku lho. Poso niku napa? Bilali. Sallu nanti niku lho. Al khalifatul ula Sayyidina Abi Bakar Siddiq. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dong nganti dihormati sampai kaya ngono. Al khalifatul sani Sayyidina Al khalifatul sani sinten? Abu Bakar Umar. Al khalifatul sani Sayyidina Umar bin Khattab. Tuh niku lho, ngantek sampai papat. Biasanya ambil lali ngoten to? Riyen kula niku nggih bilali teng pondok ngoten niku. Soale pondok putri. Mari makan iso muni, saiki lali. Nah niku wau, dhisik nggih hafal bilali ngoten-ngoten niku saiki wis tuwek. Nah niki wau awake dhewe ternyata ndek donya dikongkon dadi khalifah. Lah awake dhewe dadi khalifah iki dadi ujiane awake dhewe ndek surga. Di surga nek jaman anu kan ujiane Nabi Adam sampai Ibu Hawa di surga to. Akhirnya sampai didukno ning gone bumi, akhirnya sampai saiki awake dhewe digawe cerita ngeten iki. Enek contone ngoten lho. Bae dhewe ngono berarti putune ya ngono. Sampai ngeten nggih, kula critani. Akhir Nabi Adam niki kulino ndek kono enak sembarang kalir panganan njaluk apa wae wis ndek ngarepe, akhire ndek donya gur padang pasir tok. Gak enek apa-apa. Akhire piye carane aku iso mangan? Iki wong loro iki piye? Akhire dipisahno to. Dipisahno wong loro. Dereng dipisahno ceritane. Dek donya akhire diwangi bercocok tanam dulu Pak. Belajar apa? Boleh pangan awake dhewe lho Pak nang sawah bareng ngoten lho. Piye carane iso mangan? Lah niki wau jaman dhisik nggih. Dadi wong Ibu Hawa jenenge wong wedok iki kan nggone baper nggih. Sampai saiki wong wedok iki nggone baper. Akhire jin iki mendo-mendo maneh. Lah niki jenengan cek semerep cerita, akhire sampai saiki lapo kok kon iso ngendhalekno. Lah jin iki marani Ibu Hawa. Ibu Hawa kula badhe titip yoga kula. Lah nek sampean lapo kula tasih badhe enten acara. Kula titip nggih sekedap ngesakno. Iki wong wedok sampai saiki. Wong wedok iki nek wong anu kan gampang ngesakno to nggih. Ate di sing gelek kebujuk niku sinten? Sing gelek kebujuk wong niki lho. Lah wong wedok to. Oh nggih pun mboten napa-napa sama kayak mriku. Akhirnya anake diramut. Iki jere sampai kaya ngono carane iso mlebu nyanggone menungso. Lah sing gampang kenek baper iki gampang perasaan iki wong wedok gak penak sungkan. Akhirnya diramut temenan. Lah Nabi Adam mulai. Lah iku mang sapa kok enek arek cilik ning kono. Niki yugane iblis. Nabi Adam. Akhirnya Nabi Adam di napa arek cilik kok dipateni Pak. Sampai Nabi Adam. Soalnya wis ngerti Nabi Adam iki. Lho Pak iki lho saking ati-atine wis dienane wis dihukum mbek Gusti Allah iki.
Aku dene juga kon mbek Gusti Allah iki aja sampai aku baleni maneh. Lho. Akhire arek cilik malah dipateni. Lah dipateni niki wau. Ibu bapak ya wis manut ae. Lah lha kok dipateni iki engko arek iki ndek kene. Nek gak dipateni iki kok ngrusak. Hitungane iku lho nglabui maneh lho jin iku. Akhire jin mulai. Lah pundi kok kula anu pun dipateni kalih Nabi Adam pun dipejahi. Wes iblis mulai guyu. Oh ternyata jebakanku gak kena. Akhirnya genten iblis meneng-meneng sedekah kambek apa itu jenenge wedhus. Lah zaman itu Nabi Adam kan gungene apa-apa akhirnya berburu. Lah berburu iki mang mulai gak nggawa apa-apa. Dan dilala lagi mang kok aneh nganu wedhus kondi. Lah niku kan ngene iblis niku wau. Niki wau dikengken nganu niku sedekah. Lah iblis kan wis janji nang gone menungso, aku carane nek nggodha awakmu dengan kasih sayang. Loh, dengan hati yang lembut. Soalnya dienane sing ujuk-ujuk ora kenek, akhire piye carane menungso kabeh iso kebujuk. Soalnya dendam mek menungso. Kamu tak tutui nganune napa dasare. Lah niki wau akhire lah kok nih wedhus iki mang dipangan Pak, gawe pangan. Lah niki mau panganane langsung mlebu nang gone dodo. Lah kok kebujuk maneh nggih to. Wong kok iso ngendhalekno lah tibakne kebujuk maneh lah kok mlebu. Makane sampai cerita sampai saiki jin iki dilebokno nang gone menungso kabeh. Nyusup nang gone menungso, piye carane menungso iso kebujuk iso keblinger omongane jin iki mang. Soale critane ngoten. Lah yo tibane jin mulai maneh. Lah pundi wedhus kula niki wau. Pun kula pangan. Saya dari awal anak ping pira mawon dipateni. Akhirnya niki wau piye carane kabeh iso kebujuk. Akhirnya panganan iki mah iso bujuk temenan. Lah niki wau mlebu nang ngene dodo. Makane sampean kadang enek apa-apa wedi. Lah niki wau napa? Niku nyritakno jaman Nabi Adam ngoten. Ada nek rasa ngeluh, rasa lagi mang saking dongane jin. Lah jin iso bali jin niku ahli hadis, ahli Quran, ahli hafal Quran, ahli napa? Sembarang kalir iblis niki gurune jin. Iblis niki lho Azazil niki riyen gurune malaikat pala. Kon gak apal pun di samane trimane donga. Bismillahirrahmanirrahim ke musirjin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul
pancet sirahku aja ngeluh, pancet dodoku kok cedeki lapo. Lah wong jene wis katam Quran kok sampean dongani ngono, ya ora mempan. Lah sampean dongani sampean ya gede didongani. Maka niku duruh kelemahan jin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ini kita ngene surat Al-A'raf ayat 21. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Dan dia setan ya bersumpah kepada keduanya, sesungguhnya aku ini benar-benar penasehatmu loh. Sampai kandhane sampean gak usah budal ngaji, awak meniku kerja, nek awak meneh kerja ngantuk ning ngajiku, meneh awak mengko karipan iki jin. Aku ki ngesakno awakmu, engko nek awak ngaji kakean melekan, meneh awakmu gak iso tangi, awak meneh gak entuk duit piye meneh. Wong awak meneh anakmu iku waya bayar sekolah. Sampean, oh iya ya, aku meneh kudu budal isuk wis gak iso budal ngaji ya. Sampean berarti kena jin iki mang. Alah masih gak ngaji gak apa-apa sok ben ae. Jek nek wektu akeh. Meneh awak budalmu iku jam 5. Engko nek awakmu gak tangi piye? Alah nek ngaji ku jek akeh masih sok ben iso. Lah tapi meneh kaya Pak Arifin ku apa Pak meneh ku sama nyakep uang semain jam 5. Lah nek awak meneh terus gak tangi piye? Gak senene wong. Wong meneh wong kudu ngerteni awakmu gane awakmu bingung, awak meneh gak entuk bayaran. Padahal anak meneh wayahe bayar sekolah. Akhirnya iya ya. Aku meneh nek karipan temenan tak ya aku ra sida budal iki meneh. Wis aku gak ngaji wis aku timanu awakku ya kuwesel iki mang. Saking terijin to. Terus mari ngono aku mengene ala judurungokno Mbak Lis ngomong tok. Ora kena digugu wong dhewe delok apa tak nglakoni ngono. Terus dipikir lah dipikir iki nek iklan iki lho. Iklan. Lah iki jin numpangi langsung. Terus oh iya ya. Iya ya Mbak Lis kok ya ngono. Oh berarti bener. Lah sama niki ketutno jin. Lah terus aku kudu piye Mbak Lis enek ngene. Enek ngene nompane gak cocok mbek wong e wis ora digatekno. Wis aja dibahas. Mbak Lis lah kula niki dhek nanit kandhani ngene. Lah ngene iki piye ya sekali digatekno. Lah kok sampean dipikir ae ngatek gak mari-mari. Lah iki jin seneng numpangi jenengan. Lah iku ceritane ya ngono jaman Nabi Adam iku ya ngono. Makane ibu Hawa iki ngendhalekno hawa nafsu. Gampang baper wong wedok iku jenenge Ibu Hawa. Ternyata balik ini Ibu Hawa iki maksude piye? Lah Ibu Hawa niki tulang rusuk iku cek iso awake dhewe iso ngerteni wong wedok. Ngene Pak, sampean wis rumah tangga, nggih. Wis rumah tangga iki duwe bojo, iki bapake tak omongi. Wong wedok iki lak gampang ceplekan to, Pak. Jenenge tulang rusuk iki lho, iki kan bagiane sampinge bagian tulangnya sampean rusuk. Niki gampang ceklekan, Pak. Sampean seneni ya. Mangkel sampean larani atine ya lara dikandani titik iku rada nganu ki atine lara. Wong wedok iki makane kudu dilus. Lah dilus gak kena balik bolak-balik dikandani pancet ae. Disikapi aja ngamuk. Jare Pak Arifin apa dengi? Sabar enek matese. Ayo Pak, sampean pikir, sampean sabar masih Mbak Abi bendina gremeng masih amene lapo kok gak mulih-mulih. Ndek kono padahal jek macet wis dikandani Mbak Abi. Meneh teko maneh. Lah kok mulih amene maneh wong aku dhisik perjalanan rene sak jam kok saiki sampai 2 jam. Berarti sampean enek apa-apa. Tetemane.
meneh budal maneh Mbak Habib tak contoh budal urung takoki mulai kapan aja. Engko sampean anu ya Mas ya engko ndang mulai lah turun budal kok mulai terus mari ngono dilalah engko perkiraan jam piro to Mas engko nganu paling jam 4 terus dilalah maghrib iki kan contoh lah iki mah biasanya jam 4 kok sampai nganu iki kan wong wedok cemburuan Pak iki jenenge ibu iki tak ge contoh setiap wong wedok kabeh ngono wong lanang ya ngono wong wedok ya ngono iki tak ge contoh lah kalau saya jam 6 iki sama nanti belarang nanti iki mang nah iki sesuk lambe iki nyelot omongane nyelot kasar iki wong wedok lah terus Pak Arifin mas meneng ae bendera timpet jarene Pak Arifin balis napa sabar iki enten watese. Lah sampe nek watese, saumpama nek watese susu sampean ngempet dibrono, iku jenenge gak enek watese Pak sampean pelak ngebrono, geten iki mang sampean brono. Lah berarti aku kudu piye disikapi. Aja dibrono ya sampean gak iso sabar, gak iso ngendhalekno palakan. Jenenge ngeculno. Akhirnya ngene lho, Dik. Akhirnya dikandani ngene lho, Dik. Iki mang ceritane. Wong wedok iku aneh gak aneh-aneh, Pak. Jelasno. Pahamno. Wedok kita, Bu. Bu, sampean tak belani kok meneng ae. Wong lanang iki paham wong wedok-wedok kok. Susu waleh rata kok. Lah. Terus mbak mulai bengi mbak meneh hak karepmu aku sing gregetan lah. Tak karepmu mulai gak urusanmu susah. Iki wong wedok padahal jengkel iki wis pol. Susah kok aku susah kok bendino kok tukaran baris gak kuat aku wis tak jaruk bojoku barene bagak. Susah sing lanang sing bingung kok dengar gak nek kok ya aku ya. Nah, kok bingung dhewe. Iku jenenge disikapi. Lah disikapi bareng yo ngene-ngene lho, Dik. Iki perjalanan iki mang ini kan sajam. Lah dilalah iki mang dalane macet. Lah macet iki mang aku jek ngenteni sajam. Lah nek kono dilalah petuk kancaku, aku ngomong men. Lah kanca lanang ta wedok. Nah. Iki soalnya wis getem-get mang, Pak. Sampeyan harus siap. Siap ditakoki. Yo lanang to mesti ana supir wedok. Lah terus nek kono lah terus ngomong apa ae. Alah nyitakno iki lho dhisik kancaku, ku nyitakno anake ngene. Ya wis. Meneng to akhire. Oh ngono ta. Lah wong wedok iki njaluke jenenge tulang rusuk gampang ceklekan iku kudu dipahami. Ini lho Pak dijelasno ngantek jlentreh ngono lho wong wedok karepe ngono. Sampai genah. Lah iku sampean jadi diuber terus sampai kopoke. Sampean harus siap. Iki wong wedok lah, aku dadi wong wedok ya aku yo ngono Pak, aku yo ngono. Lah makanya belajar. Sesuai ngomong nggih pacarku. Terus saya gregetan wis gak usah mulai meneh dikancing akhir lama sampean. Terus gak mulai. Lah iku jenenge Ibu Hawa. Lah iki menyapa mbak bahas ngono iku bahas Ibu Hawa, makane Ibu Hawa iki cemburuan. Jere tulang rusuk gampang ceklek ngono lho, Pak. Lah tulang rusuk iku awake dhewe berarti duwe bojo iki apa? Oh, berarti aku duwe bojo iki seumpama iki wis Pak Arifin tak contoh. Pak Arifin ndek embong. Iki sing diterno iki wong ayu-ayu. Nek Pak Arifin iki mang eleng nek ndek omah duwe bojo ya gak kira aneh-aneh. Iki jenenge Nabi Adam, Pak. Aku bahas Nabi Adam. Lah Ibu Hawa nek Mbak Abi iki mang ya. Berarti nek oh iya ya. Ini lho Mas, aku sama tenan mereka iki wong wedok iki ya bodoh. Wong wedok ya ngono kalau Pak. Wedok teng pundi to Pak kula mboten sampeyan teraken nah ini sampeyan. Sing diterap wong ayu-ayu. Kayak contoh. Lah nek Pak Arifin eling oh iya ya, bojoku ya ayu, ndek omah ya ngladeni aku nek kene iki aku iki mang ya kudu eling, nek iki mang aku iku mang golek
dadekno pangan bojoku, kewajibanku aku nanti bojo, aku wis nikah Yohan, aku wis syahadat, aku berarti kudu ngerti tanggung jawabku, aku kudu jaga. Aku dadi bojo berarti kudu aku iso tanggung jawabnya nih bojoku. Ya akhirnya gak aneh-aneh, sepunten nggih Mbak, kula pun gak ada bojo. Bisa umpama.